Para rawuh kita aturi jumeneng. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Kaum ibu muslimat, Nahdlatul Ulama dan setia, Al-Quran, hadis, hikmah dan qiyas menjadi pedoman utama demi agama, nusa dan bangsa, negara damai bahagia. Majulah kaum ibu muslimat, pengemban pembawa amanat, pendidik pembina bunga bangsa, menunaikan tugas mulia, berilmu, beramal dan berbakti, bertakwa pada Ilahi. Marilah kaum ibu, bimbinglah putra-putrimu, iman teguh bijaksana, muslimat Indonesia. Marilah kaum ibu, bimbinglah putra-putrimu, iman teguh bijaksana, muslimat Indonesia. Fataya Nahdlatul Ulama, teladan pemudi utama, berguna bagi nusa bangsa, menjunjung tinggi agama. Fataya Nahdlatul Ulama,
Ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubul watan minal iman, wala takum minal iman. Inadu alal watan, ya lal watan, ya lal watan, ya lal watan, hubul watan minal iman, wala takum minal iman. Indonesia biladi anta unwanul fahoma kullu mayyatika yawma dhami hayyal qahimama kullu mayyatika yawma dhami hayyal qahimama. Pusaka hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah hai bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah hai bangsaku, Indonesia negeriku, engkau manzi martabatku. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Raya, bangkitlah bangkit perempuan Aswaja, jangan terlena tipu daya dunia. Masa depan lama nanti perjuangan tiada henti. Mari kita kuatkan fondasi. Bangkitlah bangkit perempuan Aswaja, jangan terlena tipu daya dunia. Masa depan lama nanti perjuangan tiada henti. Mari kita kuatkan fondasi. Perempuan Aswaja, mari kita berkarya, janganlah terlena bujuk rayu belaka. Perempuan Aswaja, inilah saatnya membangun Indonesia hingga jaya raya. Bangkitlah bangkit perempuan Aswaja, jangan terlena tipu daya dunia. Masa depan lama nanti perjuangan tiada henti. Mari kita kuatkan fondasi. Bangkitlah bangkit perempuan Aswaja, jangan terlena tipu daya dunia. Masa depan lama nanti perjuangan tiada henti. Mari kita kuatkan fondasi. Perempuan Aswaja, mari kita berkarya, janganlah terlena bujuk rayu belaka.
nyanyi ya. Belak medon lak sumong. Bila ingin melihat Nabi di dalam surga, senangkan dulu hatinya dengan sholawat. Bila ingin selamat nanti dari neraka, minta pertolongan pada Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammadin, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammadin, ya Rabbi sholli alaihi wasallim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Estu tasih kathah sanget kula pirsani ingkang dereng jawab salam kula. Ibu-ibu ya seragam tengah mburi dhewe malah mentelong mawon. Jadi nggih niki tak terpaksa kula baleni. Sebab jawab salam hukumipun wajib. Nek mirengke ngaos mboten wajib. Pramila mengki bar salam teko merem kabeh nggih mboten napa-napa. Saya kathah sing merem saya cepet kula minggat saking mriki. Pramila monggo dijawab salam kula kanthi sak sae-saenipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akrama man ata'ahu wa taqa fa'azzala man
khalafa amruhu wa asah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahu wahdah la syarikalah Muhammadun abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, wa qala aidan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqa yatlubuhu fihi ilma sahallallahu bihi tariqan ilal jannah. Al-hadits sadaqallahul azim. Hadratal mukhtaramin sadatinal ulama wal fuqaha wal zu'ama. Datang para alim, para kiai, para haji, ibu nyai, ibu hajah, sedanipun kemawon ingkang rawuh ing sonten menika awit estu mboten pono ing asma ingkang boten waget kawula sebat asmanipun setunggalipun tanpa ngirangi raos ta'zim kawula. Sedanipun kemawon ingkang tansah kita mulyakaken, ingkang kita cadhong menggah barokah doa. Ugi datang sesepuh bini sepuh haji sepuh sedaya ingkang rawuh awit panjenengan Bapak Lurah, Bapak Dukuh, RW, RT lek enten sak tukang pijete barang. Sedayanipun sesepuh bini sepuh kang kita mulyakaken. Tidak lupa kepada Bapak Ketua NU ranting pundi iki? Sukorini. Sedaya pengurus juga datang panjenengan Ibu Ketua Muslimat dan sedaya pengurusipun ugi ingkang tansah kita hormati, kita mulyakaken lan sedaya pengurus mugi kita dongaaken tansah pinaringan ikhlas. Allahumma. Nek enten wong donga didongakne kiai niku langsung disaut. Amin. Lah wong didongakne kiai gilek ndongakne tenanan ya kula ya adoh-adoh kok tempel ngono iki nyauri ya ora pati sepele kok. Amin. Kan ya ora imbang to Bu. Dadi donga kuwi ben mutasil, kuwi ben hasil makbul ijabah, kuwi lek didongakne langsung disaut. Ngoten lho. Kados jenengan riyen diijabi kali bapak nih. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madkur halan, saya terima nikahnya langsung. Ora kok tinggal jagongan sik. Iku mengke ra dadi hasil. Mila lek didongakne kiai langsung disaut, langsung diamini. Kula contoni umpamane kula dongakne kabeh ki barokah gesange. Ki jek contoh kok malah diamini. Mau didongakne ra diamini contoh malah disaut. Skor ini kian angel kok iki. Allahumma. Yalah kok angel kok amin nggih. Iki ngajine wis ra konsentrasi meneh iki. Mila kula dongaaken sedaya pengurus tansah pinaringan istiqomah. Dipun paringi ikhlas sehingga kanthi istiqomah lan ikhlasipun pengurus niku mangke berefek mugi-mugi muslimin muslimat kegiatan NU Fatayat muslimat Fatayat sedaya tambah ngrembaka. Tidak kalah pentingnya datang sedaya jamaah sing rawuh niki ya muga-muga ditambahi ugi napa barokah lan istiqomahipun. Allahumma sehingga keluarganipun sakinah mawaddah warahmah, rezekinipun kathah mobrah-mobrah, sing rupek atine jembar manahe, sing ruwet pikirane lancar urusane, sing seret rezekine nggih lancar rezekine,
sing duwe utang ndang rampung utangi. Sing paling banter ya Allah utangi paling kadang. Mengko lek wis rampung gek perlune utang. Beh. Wis ora usah utang. Pokoknya jenengan gelem ngurusi urusane kali Gusti Allah insyaallah uripe mulya. Allahumma pun kula dongaaken sedaya ingkang rawuh tansah pinaringan kamulyan saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Ora dituthuk-tuthuk iki kepiye to. Ora dituthuk-tuthuk iki kepripun? Kok malah mentelengi kiai niki kenapa ki? Suluk riyen ya. Mpun to kuwi mau. Suluke mpun to? Kok kurang dawa mawon. Ampun ndek mawon rasa dodo. Langsung tabuh mawon nggih. Nek ditabuh guak kendange mengki. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi la. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi la. Salatan daimatan bidawami mulki lahi. Salatan daimatan bidawami mulki lahi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi Terus sing ngongkon mandek sapa? Niki napa niki? Live streaming. Napa namung rekam mawon? YouTube. Berarti mlebet teng pondok YouTubiah niki. Nah, mila sing sae, baleni. Ya. Allahumma cukupana luperana duit akeh beras akeh keluarga sehat kabeh. Allahumma cukupana luperana duit akeh beras akeh keluarga sehat kabeh. Syafa'atin kanjeng Nabi barakae para wali. Syafa'ate kanjeng Nabi barakae para kiai. Allahumma salli wa sallim
ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kok nyawane apa suarane arep cepet ngono model iki? Keduren apa, Bu? Lah. Yes, mugi-mugi barokah Allahumma. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukur datang Allah Ibu ingkang sampun Allah kathah paring rahmatipun datang kita sedaya. Allahumma sholawat salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Mugi kita sedaya tansah pinaringan rahmat lan syafaat sedaya wilujeng donya lan akhirat. Allahumma. Kula tasih istiqomah bertanya. Kinten-kinten ibu-ibu sedaya sing rawuh sonten menika kira-kira tetep pengen munggah suwarga napa pengen nyemplung neraka? Iki lek ra cetha neraka tenan lho iki lek jawab iki. Niki lek jenengan pengen swarga ya jawab sing cetha swarga, lek neraka ya neraka lho niki. Baleni. Kinten-kinten ibu-ibu muslimat sing rawuh sonten menika kira-kira tasih tetep pengen munggah swarga napa pengen nyemplung neraka? Warga. Allahumma mila cita-cita ki sing mulya, aku kudu husnul khotimah, aku kudu munggah swarga walaupun husnul khotimah swarga kuwi sedaya takdire Gusti Allah. Ngoten lho. Dadi senaosa kula jenengan ki ya nyuwun sewu wis mangkat pengajian kaya ngeten iki, ibadah kaya ngeten iki, wis sing jenenge swarga neraka husnul khotimah wi tetep hakipun Gusti Allah. Wis muga-muga mawon gadah cita-cita ngenten iki dikabulke kalih Gusti Allah. Allahumma. Lah kinten-kinten jenengan niku pengen munggah swarga sing paling dhuwur dhewe tengah napa ngisor? Ampuh tenan nggih. Allahumma. Lah lek jenengan niku pengen munggah swarga sing paling dhuwur dhewe kira-kira lek dirasa-rasane ipun gadah sangune napa dereng? Lah ya kepiye to iki? Pengen munggah swarga nggih napa mboten? Tur sing paling dhuwur swarga niku teng pundi to, Bu? Swarga niku teng pundi? Mriko ngendi? Teng inggil nggih napa mboten? Mila ora ana kok nyemplung swarga ki ora ana. Entene munggah munggah dhuwur. Paling dhuwur. Mila dhuwur dhewe adoh nek munggah ya kudu banter. Mula jenengan ana wong munggah swarga banter malah kaget. Halo. Assalamualaikum. Padahal lek kula sawang-sawang ibu-ibu sing rawuh muslimatan iki niki enten fatayat barang. Berarti fatat ya STW to? Napa STW niku? Nah, setengah tuwa nggih. Dadi munggahe STW terus tekan sing tuwa. Mila kula nyawang teng arep kula ngeten iki nyuwun sewu kok, mboten STW meneh kok. Empun sepuh-sepuh. Nggih napa mboten? Senaosa fatayat ngaku-ngakuan nom. Bismillah, kudunge dibuka mabluk ora kira-kira. Ayo tenan, fatayata ayo tun ngoten. Iki malah napa ki mburi dhewe malah alah nyokot lemper apa-apa kuwi mah iki. Nggih napa mboten? Arep fatayat gaya ayo sundul langit ketok enom. Bismillah tawakkaltu Allah, buka kudunge mabluk napa mboten kira-kira. Ya tenan kok. Mila kula jenengan iki lek wis putih rambut iki rasah kemayu. Barang iki lek saya dangu saya anyar apa saya lawas. Lah iya nyun sewu kadon jenengan iki saya dangu saya nom atau saya tuwek. Lek saya tuwek iki saya ayu apa saya elek. Ayu nom gak kena duber karo semir. Miron jenengan iki lek empun sing rambuté petak ora usah semiran ireng. Paling semire wong Sukarini iki ngendi to iki?
Bener. Lah nggih paling ya semir go 2000-an. Rong dina luntur. Nggih napa mboten? Ayu dilut engko ya setuwek meneh. Mila kula matur rasah disemir-semiri leng dak malah nambahi laknate Gusti. Halo. Assalamualaikum. Enten sing sok semiran apa ora? Leren. Dari satu helai rambut kok jenengan nyemir ireng kuwi dadi laknate teng Gusti Allah. Leren. Wis pancen tuwek kersane, rambut putih iki pancen wis dados pengingate Gusti Allah. Halo. Nah, kula pengen gaya Kiai kula pengen nom rasa semir ireng. Napa coklat apa kuning? Lho ora apa-apa. Malah pareng niku. Tapi apa ya ayu lho kira-kira. Lha kados 70 tahun umpamane kados ibu ngeten iki, nggih ta? Mengke mboten usah kudungan, Bu. Rambutnya diore mawon. Nggih to, mengke terus disemir coklat po kuning. Mboten usah nganggo klambi, nganggo kotang model 70-an kene. Bahane saka segitiga biru nika lho, Bu. Ada gandum. Terus mengke nganggo jarit rasa diulu-ulu ditalekke pucuke ketok ngene nika. Terus jenengan ngadeg ning jembatan Srowol kono. Kira-kira ngono ki do mampir apa gila kabeh kira-kira. Ya malah pirang dina iki. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mila pun sepuh-sepuh kaya ngeten niki, kula panjenengan monggo lek ngestokke dawuh Gusti Allah. Cita-cita yang hebat adalah cita-cita yang ingin jadi tamunya Allah besok di surganya Allah. Allahumma. Mila lek jenengan niku pengen munggah swarga tenan, niku enten 4 perkara sing dadi tanda-tandane wong sing benjangu dadi ahli swarga. Dadi lek enten wong 4 niki kok jenengan nglakoni engko termasuk teng jerone wong 4 niki, niku swarga langsung lawange jeblak. Jeblak lawange. Ngerto jeblak napa mboten? Napa? Mengoki titik wong jeblak kok. Ngobloh pinter jenengan di. Jadi mengoki lek jeblak niku cara bahasane iku mengone ngombo banget ngobloh. Mila kok endi wonten wong 4 niku swarga ki lawahe jeblak ngobloh. Iki dimirengke napa mboten? Kok malah mentelengi kula kabeh iki model iki. Ki ngaji lho Bu mboten guyon. Nggih. Sayah napa mboten? Lek sayah monggo selonjor kaya ibune niku mboten napa-napa. Ampun ditekuk lho Bu, ampun ditekuk. Nggih. Mboten napa-napa sing teng mriki selonjor kabeh mboten napa-napa. Monggo. Kiai diwehi ceker pun biasa monggo iki. Pun biasa mawon. Halo. Mila dipun ngendika aku. Al jannatu mustaqatun illa arba'atin nafarin. Ketika ada 4 orang niki swarga lawange buka jeblak ngobloh. Yang pertama talil Quran, wong sing gelem maca Al-Qur'an. Mila lek kula panjenengan ki wis seneng karo Al-Qur'an, masih ada 2 model. Enten wong sing maca Al-Qur'an iku dicatet siji langsung entuk rahmat, nomor kalih tetep entuk azab. Sinten kiai tiang-tiang sing maos Qur'an pikantuk rahmat niku tiang-tiang sing kersa maos Al-Qur'an nggih netepi hak-hakipun Al-Qur'an. Tegese ya gelem maca, ya gelem nglakoni isine Al-Qur'an. Miderek kemampuanipun piyambak. Niki wong sing bakale pikantuk rahmat. Allahumma. Terus akhirnya mengke dirindukan surga, jadilah ahli surga. Allahumma. Neng sing nomor loro niku enten wong sing wis gelem maca Al-Qur'an tapi mboten kersa netepi hak-hakipun Al-Qur'an. Tegese niku mek maca tok ning ora gelem nglakoni. Mila uripe tetep sakarepe dhewe, kandhanane panggah angel, senengane ana wonge ya mangkat.
Tengah apa pinggir? Halo. Assalamualaikum. Tiang sing kaya ngeten iki ya maca Al-Qur'an tapi tidak pernah netepi hak-hakipun Al-Qur'an, maknane mek maca tok tetep bakal cilaka. Mila enten singiran nika. Yo para kanca priya wanita monget syariat laka gor pinter dongeng nulis maca tembe burine bakal sengsara tembe rine bakal sengsara ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wa zati al-fataya karami ya ruhal judi wal karami. Kok suwantene saya melorot to, Bu? Dereng ngunjuk. Napa pengen ngunjuk niki? Niki duka napa iki aku ya ora ngerti kok. Iki apa to? Banyu apa niki? Niki banyune cen reno telu kok ladengan. Nggih napa mboten? Ana sing bening rodok butek banget. Nggih napa mboten? Berarti ki ya isarah nek ngono kuwi. Sing ngaji ki sore iki ya ana sing bening. Ana sing rodok butek ya ana sing butek. Allahumma kok amin kepiye? Kula tak mesane ya diunjuk mawon nggih. Wong tekne iki mau ora ditawake. Ya, pun. Ya, didum nggih, ampun rebutan. Nek pun ngunjuk niku suarane panggah melorot medun. Nyawa mengin niki wae dekekne tok to terus minggat ngono to Mang Pak. Ora ditawake kok kula iki ngerti kok. Ayo ora ditawake kepiye lek buntelan ngono ya golek kresek lumayan. Lek kaya ngeten iki ya ora iso digobali to ya. Halo. Assalamualaikum. Mila Al-Qur'an niku nggih ndawuhaken niki kalamullah dawuh Gusti Allah. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Dados Gusti Allah niku nggih nyiptake neraka jahanam, sing neraka jahanam niku dicepake siji kanggo jin, nomor loro kanggo menungso. Mila nyuwun sewu nggih jin barang, Mbah. Dadi jin niku benjang ya ana sing munggah swarga, ya ana sing nyemplung neraka. Jin niku kaya menungso, nggih duwe remen barang, ya duwe bojo barang, malah manak barang iki. Tur malah mboten saged mati lek dereng kiamat. Halo. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi, katsiran minal jinni wal insi. Neraka jahanam niku dicepakne kanggo jin lan menungso. Lho, niki mila nyuwun sewu. Lek kula jenengan pengen dadi ahli swarga, memang kudu dadi wong ahli Quran. Allahumma. Ning sing gelem netepi, lek mboten gelem netepi, contone kados napa tiyang sing mboten netepi Al-Qur'an. Terusane ayat niki lahum qulubul la yafqahuna biha. Wong sing duwe ati ning atine mboten nate nggih ngangen-ngangen dhateng Gusti Allah. Niki termasuk mila dipun ngendikaaken malih illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang-orang
yang menghadap Allah dengan hati yang selamat. Mila benjang sing iso munggah swarga niku to Bu, wong sing atine resik. Arpa muslimatan sundul langit mangkat dhisik dhewe. Manggon ya teng arep dhewe engko bali ya dhisik dhewe. Ning kok uripe padha. Neng omah wong lanang sekecap, wong wedok 5 kecap, ana apa ora? Iki wong lanang-lanang malah bengok iki bahaya iki. Wonge nggih mangkat. Nggih mentelengi kiyaine. Husnul khotimah, Mbah. Burine. Berarti sing abang-abang iki. Encen kok sawangane galak-galak kuwi doan gitu. Mila kula rapati mandhep mburi iki aku ngerti ya galak-galak kok. Lah tenan kok nggih kok. Wong wedok niku celak dudo sing paling galak tak dudo ini. Nah niki. Niki tenan niku. Mboten usah benak-benak niku kudunge mboten rusak. Tiang putri niku to bulek ngene iki wajahe rada lonjong titik. Nggih to, terus irunge rapati bangir. Iki lek ngamuk ngungkuli kucing manak ta mon iki. Ati ngati-ngati kok lanang-lanang iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Mila salamatul insan bil hifdil lisan. Wong ku iso slamet ya saka pengucape lisan. Bu. Pun sok maca Al-Qur'an. Kathah maca Al-Qur'an pokeh maca tanggane. Niki jenenge napa, Bu? Iki lho sing obah-obah lho. Lambe napa meleh? Napa bibir napa meleh? Lati napa meleh? Tutuk ki loro. Ngisor duwe dadi tutuk sitok mawon. Lambe, lati, lesan, terus napa meleh? Bibir, tutuk mawon iki Pak Geng. Nggih, bibir, lambe, lesan, lati nggih napa mboten? Jawa Tengah, Yogyakarta wi bahasane alus-alus gelamit. Nggih napa mboten? Benten kalih kula ngene kula Jawa Timur mriku. Iki ra enten sing jenenge lambe, lati, bibir ora enten Jawa Timur. Iki jenenge ya cocot. Napa? Ngene mboten. Mila nyuwun sewu, enten mboten tiyang sing wis senengane maca Quran tapi cocote pangah nyecret wae iki ana apa ora? Wonge ya mangkat. Ya nang dhuwur. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Mila nyuwun sewu ibu-ibu. Biasanya lambe niki kok iso mengucap dengan tidak baik. Pertama dari pandangan mata. Ini apa mboten? Pandangan mata turun ke hati. Ati ra trima munggah ning lambe. Mila biasane wong putri-putri niku biasane sok gelem nyawang kancane. Terus sing disawang kuwi atine rapik ya padha wae. Ora tau nganggo ali-ali cilik ngono ya pamer ajak-ajak padahal ora tau ajak-ajak. Ayo ton. Wah jan wis nyebai tenan kuwi iki. Padahal ora tau nganggo ali-ali cilik pisan wae ajak-ajak. Kuwi asline ajak-ajak kuwi arep pamer. Asline ya mek arep pamer. Lah situn sing diajak ya ora apik tenan atine. Padha mawon wong loro akhire diajak ngono ki ora seneng ati malah teng sirahe mumet. Akhire langsung mlebu omah ning pojokan omah, lawang mburi lawang sirahe diubli-ubli kudung YS. Ben adem. Halo. Assalamualaikum. Goleki bojone gak temu-temu jebulane cepitan lawang. Tekoki, napa to mak itu mumet pake. Tukane panadol ora mandi. Bodrek ora mari. Lah obate apa? Toko Mas. Ini wong wedok kok atine do apik. Wis panas tren pamer-pameran. Halo. Wi asline dari pandangan mata turun ke lahum qulubul la yafqahuna biha. Mila kok ati gak pernah ngangen-ngangen kalih rahmate Gusti Allah, isine mek ora trima karo sepadha-padha kepara kalih nikmate Gusti Allah, inilah yang diancam neraka jahanam. Mila monggo nyuwun sewu mumpung ngaji kalih kula atine didandani. Nggih Bu nggih.
Inna fil jasati mudghatan in saluhan saluhan jasadu kullu. Mila di dalam tubuh kita enten segumpal darah getih. Lek getih niki apik mengko lelampah jenengan sedaya sae. Napa niku hati manusia. Mila kula jenengan lek pengen munggah swarga ilaman atallaha biqalbin salim wi atine kudu resik. Pun arep ngibadah sundul langit lek ati tetep dereng resik belum pantas untuk masuk ke surganya Allah. Ngati-ngati. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mila lek ati niki mboten tata Bu, urip ora iso tentrem. Lah kaya Situn karo Siem mau. Ngoten niku nyuwun sewu lek diterus-teruske ya iso isdiat tenan. Terus isdiat napa mboten? Bahasa Inggris cara mriki napa? Mati sedo ngene mboten? Isdiat bahasa Inggris, mati sedo bahasa mriki cara Belgia mut. Nah, kuwi maksudku. Jenengan sing muni senes kula niki. Halo, assalamualaikum. Bahasan Situn wis semaput to. Apa wis mumet sirahe? Siem ngancam. Oh, syukur rasakno mumet ora weton. Sesuk tak tambahi gelang siji rasakno. Akhire tenan golek dina. Mbuh sing diungkerke bendrat dicet kuning apa ya ora ngerti. Ngono iki mek manas-manasi seton iki. Bar ali-ali tambahi gelang siji. Ton. Akhirnya roh ali-ali tambah gelang siji langsung mumet hilang tapi malah semaput neng gon. Yes, orang nglilir-nglilir gawa neng rumah sakit Muntilan kono kae. Lha iki tenan penyakit wong wedok iki kaya ngoten niku. Gawa rumah sakit Muntilan ra nglilir-nglilir siem seweneng. Rasakne wis semaput ora kowe. Sesuk tak indangi ya tak tambahi gelang loro kowe ton. Akhiripun tenan gek sunahe wong nyendangi wong lara wi lek wong Islam kan dicekel bathuke. Nggih napa mboten? Dadi lek bapak ibu-ibu nuweni rencang-rencang ta sedereke sing sakit ngoten niku jenengan sunahe nyepeng bathuke terus didongake wacake Fatihah sepindah ayat kursi kul huwallahu falak binas. Ki ora tahlilan ora. Iki meruqyah. Lho iki tenanan mboten guyon. Lho niki ngaji tenanan, mboten kok guyon mboten. Iki sunah Kanjeng Nabi. Lek sunah tiyang nuweni wong sakit niku diendangi lungguh sandinge digedhek-gedhekne atine, diseneng-senengke bangun terus cekel bathuke, payake Fatihah pindah ayat kursi kulullah falak binas dongani. Ning mboten tahlilan kuwi. Nggih niku meruqyah, nggih. Ning ngaten iki khusus wong wedok karo wong wedok, lek kaya tukang son barang kuwi lek ngendangi ora golek rondo-rondo sing lara. Kok cekeli bathuke mah repot kuwi engko mah iki. Ngendikane kiai kok nyekeli bathuke ora oleh. Sing oleh mek padha karo putri-putri kalih putri. Jenengan arep nyekel bathuk ya sebelah jenengan sing udut kuwi ora apa-apa kuwi. Halo, assalamualaikum. Bahasan ngono ki Situn nang rumah sakit siem marani tenan. Bah, Situn roh siem kok adohan wis deg-degan kok. Lah kae moro tenan kae wong. Bahasan ngono. Tun nggih yu ya peke piye aku ra kuat. Omonge lara, wis pokoke aku ra kuat. Akhire siem moro-moro ya wis digedhekne atine, sing kuat-kuat wae, muga-muga panjang yuswane. Kowe tak dongani gelem apa ora? Gelem yu. Nah, akhire siem yo ndongani Situn, asline arep nyekel bathuk ki ora arep ndongani, nibakne gelang telu. Basan wis dicedhaki cekel bathuke. Situn krungu krompiang. Wirasida waras malah mendeli iki. Iki piye jal iki? Ki bahaya Bu kaya ngeten iki. Lah tenan terjadi kaya ngene iku terjadi. Akhiripun wis rapati kuat melek. Akhirnya wis dikuat-kuatke ngomong yu tambah ra kuat yu. Yes dikuat-kuatne Tun lah sampan rene iki karo sapa kok ketoke akeh banget rasane. Kok aku rapati iso melek. Kuwi anak-anakku. Lah kok sampan rene karo anak-anakmu iku numpak apa? Alhamdulillah Tun napa? Ndek iki tas tuku Honda Jazz modar sekalian. Langsung sak kali lang nyawane iki. Allahumma kowe amuna kok jenenge. Iki wong wedok iki lek rapi atine ngati-ngati tenan iki. Halo, assalamualaikum. Mila tangga kula ki ya mangkat esuk bali sore rewangi sing jenenge lambe lek mboten nyajet ki ora iso kok. Kadang sing dirasani ki sing duwe omah.
Halo. Assalamualaikum. Ibu sing kepanasan pindah riyen. Nek jenengan kuat ya diniati wis ngelong-ngelongi geni neraka ngoten iki mawon. Allahumma. Mriki Bu, pindah mriki Bu, pindah mriki. Nggih. Ya mriki kursine digotong mriki mawon, mboten napa-napa. Ah nggih. Assalamualaikum. Mila monggo ati niki nyuwun sewu ditata sing tenanan. Lek kula panjenengan pancen gelem maca Al-Qur'an, nggih tetep kudu semampu kula jenengan niki kudu netepi hak-hakipun Al-Qur'an. Mila ibu bapak lek pancen jek akeh rasa dosane tetep kudu akeh istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Sallu ala Nabi Muhammad. Munggah swarga niku atine kudu apik. Ibu. Halo. Assalamualaikum. Kinten-kinten lek dirasa-rasane atine jenengan niku empun sae napa tasih Allah. Ini ngarep masjid lho iki. Muni Allah tenan lho iki. Lek jenengan muni sae nggih diwehi sae tenan lho iki. Sae napa Allah? Omolah malih ngono model. Sae napa sae? Sae napa sae? Suwi-suwi kaya mbudhake jenazah. Sae nggih Allahumma bar ngaji kalih kula atine do apik Allahumma. Sesuk neng pasar pundi kono wi? Arep blonjo ngenyang terong nyang-nyangan 2 jam ra sida tuku. Wong wedok lek biasane ngoten niku. Bahasan wis nyang-nyangan kesuwen boyoke keju noleh mburi mak kretek ngono kuwi pas nyawang bojone goncengan karo wong wedok liya. Ngoten niku lek pancen atine jenengan apik langsung tubruk jak salaman po tubruk krawus. Sae. Lek pancen atine apik ya tubruk salaman kok malah tubruk krawus. Aku tak foto. Sampun Kang. Malih. Pirang cedak. Oke, ini rakang senan dadine elek tenan Bu teman. Kula ndak iki trek niki jalan Magelang niku semer banner kula 3 meter kok gambare mangap langsung tak uwek-uwek ning nggon. Wong kiyaine bagus kok gambare mangap lah ya. Mila lek moto ya Kang Senan. Sallallahu Nabi Muhammad. Nggih niku lek mungkin mlebu YouTube wis tambah siji. Lha jenengan ngecek teng YouTube kula kathah. Nggih, ganteng-ganteng fotone jan dasare yang ganteng. Nggih. Sallallahu Nabi Muhammad. Walahum a'yunul la yubsiruna biha. Punya hati mboten nate nggih ngangen-ngangen rahmate Gusti Allah. Punya 2 mata tidak pernah melihat rahmate Gusti Allah. Punya 2 telinga juga tidak pernah mendengarkan dawu-dawe Gusti Allah. Ulaika kal an'am. Kaya ngeten iki dingendikaaken kaya hayawan. Halo. Assalamualaikum. Ulaika kal an'ami bal hum adhallu. Nggih.
ulaika humul ghafilun. Wong sing kaya ngeten iki duwe ati, duwe mripat, duwe kuping mboten dicakne niku kuwi kaya hayawan. Mila Imam Al-Ghazali ngendikaaken hayawan niku enten loro. Hayawan sing bener-bener kewan, enten sing hayawanun natek. Hayawanun natek niku ya menungso niku. Nggih. Hayawan niku ya wedhus, sapi, pitik niku ora duwe akal. Mila sapi nika ya hanya punya naruri. Wis pokoke karepe ya nyundang. Lek wedhus ya nyeruduk. Pitik ya kok pitik kok nyeruduk iki pitike sapa? Halo. Assalamualaikum. Lanteng Ihya niku dipun ngendikaken nek hayawanun natek niku sinten menungso. Ketika hilang akalnya, hilang atine, wis ra iso mandang mripate dengan rahmatnya Allah dan tidak pernah mendengarkan, wi padha statuse karo hayawan. Mila wong niku menungso niku ya duwe sifat siji ngamukan, nomor loro ya ngabrukan. Enten mboten wong wedok sing ngabrukan? Nggih. Sing tukang ngamukan enten apa mboten? Beh kantun cincing tapih sesisih ganas pati metu. Tenan niku lanang-lanang wis ngono ki apa ana sing wani. Kicrit. Bu. Ampun wani-wani karo wong lek pengin muslimatane munggah su. Mila lek teng mriki ya nyuwun sewu wis ngaji ning omah ya aja kakean pengendikan. Wong lanang sekejap, wong wedok limang. Ana mugi-mugi barokah. Allahumma. Mila monggo kula jenengan berusaha meraih rahmatnya Allah. Mumpung tasih nyawa kantil kalih raga. Niki bulan apa? Bulan apa? Bulan haji ki bulan apa? Bulan apa? Dul Kaidan apa Dzul Hijjah? Ngelah kleru kok banter. Bulane wong napa nindakaken haji ngene mboten. Benjang niku enten perkawis napa? Sejarah napa? Kurban. Mila kurban niku pun enten awit zamanipun Nabi Adam alaihissalam ketika Habil napa nggih? Habil gitu, niku rebutan, gini mboten, sing arep didadekne garwane sinten, niku kapurih nyuwun sewu menghadap Allah dengan kurbannya, niku enten kurban. Terus Nabi Ibrahim alaihis salam, niku yang dikorbankan sinten, putranipun. Cara niki kok estu Gusti Allah mboten paring rahmat, tetap Nabi Ibrahim kapurih nyembelih Nabi Ismail alaihissalam untuk membuktikan imannya kepada Allah. Oleh bulan ngeten iki berarti kula jenengan kudu mbelahi anake dhewe-dhewe. Detenan iki ning sebab Nabi Ibrahim alaihissalam taat kalih Gusti Allah, wani ngeker hawa nafsune, mementingkan kepentingannya dengan Allah, akhiripun Gusti Allah paring rahmat, diganti wedhus saking swarga, kaburih beleh. Nyuwun sewu, hebatnya ketika orang kersa taat kalih Gusti Allah. Niki Bu, kaya napa kula jenengan lek berjuang lek tenanan krana Gusti Allah bakal diwales karih kenikmatan yang hebat oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Ini sing kudu disyukuri. Lek cara mboten terus tetep keng beleh. Kayak bulan kaya ngeten iki lho. Lek sing dibelehno Nabi Ismail ki umure ya swanipun 70 ngono ya ora apa-apa, berarti sing dibeleh kudu sing tuwek-tuwek kuwi. Wis malah ora apa-apa, malah alhamdulillah. Nah pancen sepuh-sepuh kok. Nah, ini kan Nabi Ismail ketika itu umurnya masih sangat muda, kecil, jek nyeneng-nyeneng kayak mungkin dalam 2 tahun kurang keng beleh. Berarti kula jenengan syariat dulu tidak diganti dengan wedhus saking swarga. Kula jenengan kudu milih anak-anak sing apik-apik, sing bagus-bagus. Terus kon lumah nika beleh. Halo. Assalamualaikum. Mila sakniki hikmah dari korban iku kula jenengan kudu wani mbeleh sifat hayawan yang ada di hati manusia. Ojo sak karepe wani karo
Sani ngaku jenengan ku wis akeh manute kali Gusti Allah apa jek akeh wanine kali Gusti Allah? Ra iso jawab to, do sariawan kabeh to. Niki niate ngaji napa mboten? Sani kula tak nyuwun prisa jenengan nek diraos-raoske muslimat sedaya sing rawuh niki, nek gelem jujur karo atine, pun kathah manute kali Gusti Allah apa tasik kathah wanine kali Gusti Allah. Terus lek wani karo pangeran ku lho kira-kira panteske neraka apa swarga? Lek gelem jujur, jenengan ki pantese neraka napa swarga? Sing di swarga meng ndi mangke? Swarga napa neraka? Muga-muga swarga. Allahumma. Kula ngaji ya ana yane seprono sing akeh dosane panggah swarga liyane Sukorini ora ana. Pokoke hebat tenan Sukorinipun. Mila monggo nggih Bu nggih kula jenengan iki lek nggosok atine sing tenanan, tobat kalih Gusti Allah. Mila perjalanan haji niku minangka isarah. Isarah. Dari pertama tiang pengen haji niku asline timbalane Gusti Allah. Mila ten mriku enten labbaik Allahumma labbaik. Ngoten nggih? Ngoten nggih. Dadi niku asline nggih panggilane Gusti Allah. Mila arepa sugih sundul langit niku lek dereng ditimbali kali Gusti Allah nggih dereng saged nindakaken haji. Ngoten lho Bu. Ning senaosa tiyange sepele lek pancen pun ditimbali nggih saged nindakaken haji dengan berbagai macam cara Allah anggenipun paring rezeki. Mila ibu bapak, setiap perjalanan haji sowan teng Gusti Allah dari awalan wa akhiron niku nandake perjalanan manusia benjang juga sowan teng Gusti Allah. Mila kula jumbuhke, kula napa kok teng mukadimah nyuwun prisa jenengan pengen munggah swarga napa neraka? Sebab lek pengen dadi tamune Gusti Allah sing mulya, pertama adalah harus punya azam, niat, kudu duwe napa? Kekarpan, aku kudu husnul khotimah, aku kudu apik, aku kudu ngibadah. Aku kudu ngene, kudu ngono, kudu nyepake duit sing akeh. Niku direwangi ado Lombok tiap dina. Lho saestu punya sebidang tanah ngoten ulah Lombok didol mengke Pak Yupira duwite dilinting-linting kaya wong rokok nika, taleni karet, cemplungne plastik. Dadi mriko niku nggo duit buntelan karet kabeh. Niki saestu niki. Dan dia punya cita-cita, Pak Kiai kula pokoke pengen sare teng mriko. Bener-bener dikabulkan oleh Allah. Wes lek azam tenanan, kula gendong dari sini hampir ada jalan besar mriko. Kula lungguh ke teng mobil bis niku pun bablas. Ngeten iki. Sapa sing muni persis mau bagai. Jotos tenan mriki. Sallu ala Nabi Muhammad. Wes inna lillahi wa inna ilaihi. Akhiripun telepon muassasah, terus direferensi teng hospital, terus dicek up betul-betul sudah nyawanya pun lepas dari raga. Akhiripun digulawentah teng mriku disareaken wonten Mekah Al Mukarramah, disolatke tiyang juta manusia. Lho, niki tiyang lek diparingi husnul khotimah, cita-citane kudu kuat riyen. Mila jenengan kula tangkleti pengin swarga apa neraka termasuk penyono sing sae. Allahumma perjalanan haji teng bulan niki saged kagem isarah. Lah haji niku regane larang napa murah? Pengen ndang mangkat 450 juta sampai 600 juta. Nggih napa mboten? Mengkelek pengen antri 30 tahun. Mila swarga niku ya ora murah, Bu. Ora ana kok swarga kakean dosa. Wau kowe dosane apa ganjarane dosa, neraka swarga. Swarga. Allahumma. Mila swarga niku ora gampang, tur ora kena digegampang, senaosa asline ya gampang. Man salaka tariqa yatlubuhu fihi ilma sahallallahu bihi tariqan ilal jannah. Jenengan gelem mangkat muslimatan tenanan krana Gusti Allah lillahi taala wibakale ngentengke dalane munggah swarga. Allahumma. Sakjane ya gampang, tapi lek ora diwai pitulungane Gusti Allah wis ana muslimatan ki ya sikile dingkulen kok. Nggih napa mboten? Wis ana jenenge masjid sanding omahe iki wis ana adzan ya ora iso jamaah kok. Dingkulen kok. Wis krungu adzan ki ya kupinge ya buntet kok. Halo. Ana apa ora sing kaya ngoten niku?
Wong jenenge omah mepet masjid wis wonten adzan. Ngono iki ya ora krungu kok. Udan gremes titik wis ra mangkat omongi wedi masuk angin. Padahal ya payung ana, yup-yup ya mba, ora pengen kenek banyu ya srandal sing jinjet-jinjet ya duwe. Nggih napa mboten? Tapi mbok udana deres bledek sambran entuk kupon jipuk beras nang kantor dusun mangkat apa ora? Apik tenan wong kene iki. Suwe-suwe kok ngamukan aku teng mriki iki. Kaya ngono ki arep munggah swarga cap apa to bubu. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Damila monggo kula jenengan iki ben didadekne wong sing ahli swarga, nggih atine ya digosok sing tenan, terus eling kali Gusti Allah, lek wis gelem ngaji iki dimirengke, terus diangen-angen, oh kiyaine sing kon tempel ndombleh ndek iki to. Lek ngendikan ki ngene-ngene ya bismillah ngono nggih. Ora apa-apa kula didombleh-dombleh ya ora apa-apa. Wong kula lek dirasani malah resik dosane kok Allahumma. Iwa do ngrasani apa ora? Ngrasani aku krungu. Wis mugi-mugi barokah Allahumma. Mila kula jenengan ki lek benjang pengen sowan-sowan dhateng Gusti Allah dadi tamune Gusti Allah teng swarga wi sangune ya kudu kathah. Ngoten lho Bu. Kaya kula jenengan pengen munggah haji wi sangune ya kathah. Bahkan perjalanan di akhirat tidak akan pernah kembali lagi. Donya ki mek dadi terminale hampiran tok. Lek mlebu alam barzakh summa alimil ghaib wasyahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Jenengan bakal dibalekne teng Gusti Allah lan diwales miderek napa sing dilakoni. Jenengan nate ngrawas wong sok bakal dikrawusi karo malaikat teman-teman. Nan kuwi, ana menteleng ana kiyane, halo, assalamualaikum. Iki tenanan, summa alimil ghaib wasyahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Wong bakal dikondorke dateng Gusti Allah lan diwales miderek napa sing dilakoni. Seneng ngrawusi wong bakal krawusi karo malaikat. Seneng jiwit bakal dijiwiti karo malaikat. Nek ngrasani kiai, mbuh diapake aku ora ngerti. Wis muga-muga di ngapura wae dosane. Allahumma. Allahumma. Mila butuh ngamal sing kathah, nggih Bu nggih. Sing greteh mawon, wayahe muslimatan sempat mangkat, enten mujadah tindak cedhek masjid mangkat. Napa meneh sing omahe radi tebih berjuang tetep jamaah mangkat. Ngoten lho Bu. Teng dalem ra sempat jamaah kalih garwane, wis sing duwe bojo. Nek wis ra duwe bojo ora usah ngejak bojone tanggane jak jamaah. Repot kok kaya situn siyem meneh mau. Ya, napa ton bojomu neng ditakon ngimami. Ya iso geger. Rasa sing wis rondo rasa jamaah. Ora usah golek bojone liyan. Halo. Mengko bar salat dhewe nggih dzikir 33 sing trep terus donga. Maca Quran sak kuwate. Ngoten niku lumpuk-lumpuk ibaratnya jenengan. Kok kene entuk titik, kono entuk titik, entuk insyaallah dadi kathah. Allahumma. Atau selawatan jenengan wau. Nglakoni dosa niku ya kaya nyuwun sewu kaya ngeten iki. Jenengan wau kaya selawatan to. Nglakoni dosa titik-titik wis dadi dosa sing gedhe. Cobi mawon jenengan mangke terus golek kertas napa niki HVS. Lah iki anti sungguh rap niki. Terus mangke kertas HVS niku jenengan templek keteng tembok plek terus tuku spedol sing cilik mawon. Cilik mawon. Jenengan eksperimen. Bismillah ya Allah tak titik ping 3, setunggal kalih 3. Setiap dina dititik, setunggal kalih 3. Lek pun 10 dina wi berarti 30. Nggih bener. Lek sebulan berarti pinten? 90. Wi genep setengah tahun kertas wis blok dadi ireng kabeh. Ati nggih ngoten. Jangan pernah meremehkan dosa yang kecil. Sebab dosa yang kecil akan menjadi dosa yang besar. Mila jenengan josok seneng ngrasani kiai. Allahumma. Alah tukang son kuwi wis ngono wae aku ki urung apa-apa kan Kang. Jenengan wis entek banyu pirang botol kuwi mau. Obat tenan tukang son iki. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Suwarga tansah. Sakit mboten? Ayo iso aku tak pengin krungu mosok kiai ini terus aku tak lungguh sik kayak Jal. Dites riyen ya Jal, suluk sik Jal. Kaya napa? Iki jam piro to? Kok jam 3 wae kan mau banget. Loh niki pun jam sekawan lho. Berarti rampung niki tutup donga nggih. Pun sonten niki pun. Dek wes kok uwak-uwak. Nek mboten saged tak ganti lagu sing penak. Ora apal. Iya.
Gek wis lak ngasar. Ngomongnya apal. Swantene ora oleh melorot lho, Bu. Mbok tunjuk riyen. Tunjuk riyen gek wis. Diunjuk riyen. Adung tak wehke ora diombe. Bismillah. Yo. Suwarga tansah Sing rada kuat titik Bu swantene Bu. Aja terlalu lembut ngoten niku. ngolawangi dicawe sake kanggo sapa wae. Kula mirengne Bu, swarga ki tansah mengolawangi. Dicepakne kanggo kose. Ya gentenan, kok ya dong. Dijak kolaborasi kok ora dong. Kuwi kok diputus wae Kang anu ngene kuwi, anu rekamane kuwi sing ngono kuwi iki. Potong kok kuwi, ngelek-ngeleki kowe. Jenengan ki ya rada ngerti karo kiai ngono niki. Troncos mawon. Dadi niku dadi bingung ta aku. Dadi niku swarga ki tasah mengolawangi, dicepake kanggo sapa wae, kanggo sinten to niku jal teruske. Ngono lho maksudku ki. Gek wis. Gek wis lak disoteng. Ora usah nyekeli batho. Gek wis. Sing kuat imane. Nah, sing kuat imane meneng sik. Sing kuat imane, mila kula jenengan ki dikuatkan imannya dengan pengajian, nggih. Nggih. Lho, mila nyuwun sewu, iman kuwi kudu dijaga. Nek jenengan nyuwun sewu kon apa-apa angel imane luntur. Naudzubillah min dzalik. Ngangel munggah swarga. Terus Lan becik amale. becik amale. Leren meneh. Becik amale nggih sae kalih Gusti Allah ya sae karo sepadha kalih Gusti Allah ya salat minimal diopeni sing tenan. Nek saged berjamaah meneh tak aturke sing sae kalih garwane tindak teng masjid goncengan gocekan bangkean. Nuh digunakne garwa niku lho nggih napa mboten? Aja dianggep guyon. Lek riyen haram pun qabil tu nikahahan niku dadi halal. Dadi wong muni lek wis sanding bojo lanang karo wedok wis wa min ayatihi an khalaqalakum ila akhir ayat. Kuwi wis ayate Gusti Allah. Mila kok ana wong wedok karo wong lanang seneng goncengan, gocekan bangkean tapi bojone lho Bu. Kuwi ganjarane gedhe tenan. Allahumma wa idza nadara ar-rajulu imra'atu wara'an fadharallahu lahu man nadara mahdi. Ini dingendikake, di kapan kok wong lanang karo wong wedok wis dadi bojone mau pandang-pandangan mata dengan penuh mesranya, wi Gusti Allah memandang dengan rahmatnya. Allahumma ilek dadi bojone kaya ngoten. Mila engko bali sing wis duwe bojo, langsung cekel mripate bojone diwasne. Niki tenanan iki lho, kula ra guyon lho niki hadis kok. Tapi sing duwe bojo ora terus kaya situn karo yem mau. Ora duwe bojo kok mono yem, bojomu tak pandang mripate culek situn kok malah gege. Terus ngamale sing apik. Terus nglamun ge wis ge. Rikala urip ana donyane. Mila tiyang ibadah kuwi meneng nah gege. Mila wong iso ibadah ya tatkala teng alam do. Ad-dunya majra'atul akhirah. Monggo berlomba-lomba fastabiqul khairat. Muslimat digedhekke. Lek perlu fatayat ibnu diajak kabeh. Nah niku. Lajeng NU-ne nggih ngoten Pak. Sing ngaos NU-ne ampun pengurus tok. Nggih, lek perlu nggih jamaahane dipun ajak ngaji. Sing munggah swarga mboten namung penguruse kok. Halo. Mila lek jenengan mengke bapak-bapak ngaji jenengan sing nyurung, Pak mangkat. Ora mangkat ta. Nah. Digunakne galake nggih Bu ya. Ngono kuwi. Wi insyaallah galah sing barokah ya Allahumma. Ora mangkat mek gendoran mawon. Mangkat angger mek mangkat mek tahlilan wae.
Mila jan masyaallah nggih. Pitat kalane urip ning alam donya. Rasah benak-benakne lengene ora rusak. Pun teruske mugi-mugi Ibu saged napa niku ngamal sing sae teng alam donya. Allahumma ya Imam Marus. Yo. Ya sanadi anamamullahi mutamadi wa bidunyaya wa akhirati ya Rasulullah tiket suwarga regane murah nanging anehe akeh sing wegah. Rasa mentelngi aku. Oh nyanyi kalau mentelngi kiai ini kenapa? Salah saya itu apa? Terpesona apa nih? Modelnya muslimat ngono kuwi kok. Halo, tiket suwa karo mentelnya kayak median itu. Halo, assalamualaikum. Tiket piye mawon nek lali kuwi iki. Tiket swarga murah regan ngono. Regan regane murah kleru titik lek bengok-bengok kaya tenanan. Mila tiket swarga murah ning nyatane ya akeh semegah ini mboten. Contone lek ngene kula niku kon gawe snack umpamane rada akeh no 10 apa 12 nek jawab setengah. Engko sing mangan sapa? Nggih napa mboten? Tapi lek kon ditani kon, "Huk ya, huk ye." Wi tanpa ngenyang. Apa ora? Kene ya ngono. Husnul khotimah. Allahumma ya kaya ngono ki lek pengen munggah swarga cap apa. Nek kon, "Huk ya." Mriki ya ana senam barang, Bu. Paket komplit. Ya enten senam ngono yoan. Leren. Iki tak tegasne Pak Kiai, leren lek senam tenan. Ora kok malah gedhi karo wong senam. Kula seneng, tapi senam iki tenan nek dirasa-rasane gregetne lho kok senam iki. Nggih napa tukang son apa ora? Nggih napa mboten? Berarti jenengan sok nyawang berarti kowe kecek. Lha wong senam ki jenengan mat-matke. Dhuwur ki brukut kaya napa? Ngisor ki mau tetek. Ting petutuk ngono kok modele. Lho nggih napa mboten? Wong kula tau liwat kene wong senam ya terpaksa mandek aku. Ya eman-eman ora disawang. Halo. Assalamualaikum. Lan jenengan kok senam golek sehat. Kuwi asline marai ora sehat. Sinten ya kampret-kampret ngono kae. Lek sampan senam gek di tempat umum dhuwur brukut ngisor ting petutuk. Kuwi berarti jenengan memancing maksiat. Wis sesuk bakal mangani daginge dhewe. Brakot tek garek belum tukul meneh. Brakot meh entek. Monggo lek pengen brakoti belunge dhewe. Ya senam kono. Gek senam greget nek riyen wis senam iki jek teratur. Paling ya Pak 1. Lah saiki ora. Hak ya, hak. Dul niku. Ya apal kok ora apal kepiye. Aku iki lek ra nyawang ora iso crita. Ya ora ngalup kiai kok dipikir. Awas tukang udut ngarep pengajian. Lha nggih napa mboten? Lah tenan iki mila nyuwun sewu, leren nek arep senam. Oleh senam tapi golek nggon sing delik. Terus mengke nyilih satire nggih ngedusi wong mati kae. Kupeng ngono dipepeti ngono. Heeh, dadi senam ya kelingan mati. Lha nggih napa mboten? Lha wong sehat kuwi gunane dingge ngip. Lha senam-senam arep ngasar. Engko keringetan wae magrib wis ra magriban malah adus. Mi mboten sehat. Golek senam ya isuk. Ngono lho. Golek nggen ya sing rada ambon delik. Sing lek ning ngarepan iki lho bolak-balik tukang son kampret-kampret ngono lho. Bahaya kuwi. Wonten, gek pancen ya wangune cen ngono. Lek tak pikir ya pancen ya senam ki ya pantes pakaiane ngono kuwi. Cara senam terus nganggo daster kok ya ora pantes ubuk. Ubuk. Ya nggih suwek nggih.
Suwek kaya pinter ya Ibu Muslimah iki. Nggih. Nggih. Mila kula teng luar negeri 8 tahun setengah. Niku tempat kerja saya itu enten snooker, Mas. Atau snooker mboten? Biliar. Kan desa ya ora ngerti kok. Biliar, dat niku sing ngantemi karo kaya ngaten nika, terus swimming pool. Ah, ngerti ya kene lumban ngertine. Luar negeri ya swimming pool ya nglangi-nglangi ngono, kene jenenge ya lumban. Maksudnya ana kolam renange barang ngono. Niku nggih enten tempate fitness ngoten niku ibu-ibu, tapi tertutup. Tertutup gak ana laki-lakine terus ngarepe kewacana dadi iso nyawang awake dhewe mentul. Tapi sing nyawang ya awake dhewe. Tapi kan kuwi gak maksiat. Lah kene ora kok. Nyuwun sewu. Iki ra guyon lho tenanan. Kuwi sesuk diputus kang anune kuwi. Sing nang YouTube kuwi. Ya niki tenan tak emotke. Mila bapak-bapak sing gadah garwa senam, seneni tenan. Aja senam ning umum. Nek perlu ayo senam dhewe. Kuwi malah ganjaran. Allahumma ya sehat dohir nggih, sehat batin. Pun pramila monggo nggih wong urip ning alam donya adunya majraatul akhirah iso ngibadah tatkalane ngalam donya. Ben terakhir tiket neraka. Lho kemah dolanan apa to yu selan. Punan iki rampung niki kula dongani iki pun. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Wes mandek. Bila tiket neraka niku ya larang ning ya sing seneng ya pirang-pirang. Wis lek ibu-ibu kon wis pokoke kon ngono kuwi. Huk ya ngono. Weh tanpa ngenyang. Ngene kula nggih ngoten niku kok. Benjing ziarah ngono iki ngenyang. Pira to kiai ngono. Tapi sesuk parang trite sodong-odok mangkat. Wis tanpa ngenyang. Ya jadi jan tobat. Ya muslimat lho ngono kuwi ya iki. Kanggo jan kekel tenan ngrasane iki. Wis mugi-mugi syukur ini mboten kaya ngoten niku. Allahumma. Oh, mila perjalanan haji niku mila insyaallah nggih. Perjalanannya panjang, tidak akan pernah kembali, regane murah. Terus lek wis mangkat ninggalke apa wae sing neng omah. Maknane tiyang niku benjang lek sowan teng Gusti Allah niku ya meninggalkan segalanya. Mila lek enten tiyang arep haji, lek pamitan haji niku asline ya pamitan jero njaba jero. Mbok menawa teng mriku ditimbali, mriki wis dijaluk ning ngapura karo dulur-dulure. Ngoten Bu. Dadi wong haji niku wis fisabilillah, kudu wani apapun yang terjadi. Ngoten lho. Tenan niku numpak kapal pesawat niku ya rawani ya medeni lho Bu. Kula ya mengkeret-mengkeret kok ngene. Teng jero dhuwur kaya ngoten lek tiba piye sing arep nganu. Jal, umpamane nggih numpak kapal ngisor, kedelep ning segara kepiye? Wis ora entuk nggon to menungso niku. Mila wis kudu siap sowan teng Gusti Allah, nggih. Lah lek mengko sampai mikot perbatasan wis padha karo alam barzah, wajib nganggo baju ihram, maknane wong niku sesuk dibuntel karo mori. Nek wis dibuntel kowe wis ra iso bangga napa-napa. Nggih mboten? Saiki iso macak dhewe nganggo dhewe. Enten tiyang mriki mati terus mbuntel mori dhewe kok tak macak sih ngono. Ana. Terus mengke arep adus nyandi adus sik ngono nggih. Ban buntel mori terus mangkat muncolot nyandi mangkat. Alara semaput kabeh wong suwara ini. Mila nyuwun sewu monggo ngaji sonten menika dirasakne sing tenan. Siji nek pancen pengin munggah swarga jadilah ahli Quran. Allahumma maknane yo jenengan maca miderek kemampuan lisanipun piyambak. Bar maca nyuwun ngapura mbok menawa enten makhraj huruf-huruf yang belum bener muga-muga Gusti Allah nggih tetep ngapunten. Allahumma terus berusaha netepi dawuh-dawuhipun lahum qulubul la yafqahuna biha sak fitratipun lek ati ra nggih ngangen rahmati Gusti Allah berarti bendune Gusti Allah berarti aku kudu buka atiku. Nek azan aku kudu jawab, enek masjid aku kudu salat jamaah, enek pengajian kudu mangkat, ngrasani stop. Siap? Bel gedes sing terakhir. Ngono muni siap muni rapate ikhlas kok. Wes mugi-mugi manfaat barokah. Allahumma manusia akan kembali kepada Allah isarohnya kaya tiang tindak nek pengen besok jadi orang yang menjadi tamunya Allah yang hebat yang dimuliakan oleh Allah. Nek mboten salah famangkana yarju liqa rabbi falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih
ahada. Beribadahlah hanya karena Allah, jangan karena sesuatu selain Allah. Contone ngaji ya krana Gusti Allah, nyumbang ya krana Gusti Allah, maca Quran ya kraten Gusti Allah. Insyaallah monggo kula panjenengan butuh modal yang banyak, perjalanan yang panjang, akan meninggalkan semuanya dan akan memakai baju ihram, maknane tiyang bakal dibuntel lek pun mlebet teng liang lahat kok ngamali sae insyaallah mulya. Allahumma. Ning nek tiyang boten sae bakal dipun azab dumugi wonten akhirat. Kula jenengan mugi-mugi jauh dari maksiat dan diridhoi kali Gusti Allah. Lek ngaji mlebet teng ati dipun lampahi binyang dados sangune mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan naminna ma hikafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa antimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tudahna biha min jamil syait wa tarfa'na inda ala darajat wa tubalighuna biha qasral ghayati min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaqi wa bikal mustani. Ya Allah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma ijma' baini wa bain hajatina ya Allah. Dateng panjenengan kita sedaya nyembah, dateng panjenengan sedaya kita nyuwun pitulungan ya Allah. Mugi-mugi jamaah kaula muslimat syukurini ya Allah. Anipun ngibadah, ngaos sedekah lan sak pitratipun anipun tindak ngaos lapanan menika ya Allah. Panjenengan tampi dados ngamal solihipun ya Allah. Sehingga panjenengan paring rahmat dados akan sedaya jamaah kaula menika ya Allah. Yang tiyang ingkang wilujeng donya wilujeng akhirat. Mulya donya mulya akhirat. Remen donya remen akhirat. Hasil maksud donya akhirat muga sedaya kondur meta husnal khotimah. Husnal khotimah dumugi putra ya ila yaumil qiyamah kama jamana bain asma wa sifatika ya dal jadwal ikram ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma sahhil limat bina ya Allah. Ugi ganjaranipun kita ngibadah menika kita aturaken dhateng bapak ibu kita sedaya saenggan tasih gesang sugeng tak ingkang sampun sedo linangkung dhateng ahli kubur leluhur kita sedaya ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fadhum. Allahumma anzili rahmah wal maghfirah al min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina wa qurrati a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Bapak Ibu kakung saha putri sedaya pengurus jamaah ibu-ibu muslimat kathah hilap lepat hormat rastunyun pamunten kang agung kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Matur suwun Pak Yai. Boh. Apa? Alhamdulillahirrahmanirrahim. Adicara selapanan muslimat saha fatayat ranting sokorini siang menika pun kawula minangkani pranata adicara bilih kathah kalepatan anggenipun kawula nderekaken panjenengan sedaya kawula nyuwun agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya muhaiminu ya salam salimna wal muslimin binabi khairil anam wa bil ummiyil mu'minin. Muhaiminu ya salam salimna wal muslimin binabi khairil anam Ya muhaiminu ya
muslimin